Akan pasal campuran ya Pak. Geng yang pindah terangkan apa? Alhamdulillah Rabbil Alamin sakit kulo kalian tim Laskar Jariah Nipah sakit soan silaturahim wonten TPA Allah Nur Fatah Ji Nur Fatah Fatah dan apa kegantian kalian kalau beberapa waktu yang lalu nuwun sewu niki anu kedangon dan santawis niki permohonan ingkang dipunlayangaken dumateng Laskar Jariah berupa napa 11 mushaf kalian Al-Qur'an nggih kalian 10 meter karpet nggih ya alhamdulillah niki saged kula lan tim menika napa lantaran para donatur saged ngaturaken amanah para donatur dumateng TPK Nur Nur Fatah menika mekaten ingkang saged kawula sampaikan dan alhamdulillah mugi-mugi napa ingkang seketi menika saking para donatur saged mensupport mendukung program dan perjuangan bapak-bapak sekalian kagem jalanaken TPK Nur Fatah menika mekaten dan mangke nyuwun tanggapanipun lan nuwun tetunggal semates kawula lan para pengelola lan para donatur sakit teras memberikan donasi dan bisa membantu berbagai kalangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukurillah la haula wala quwata illa billah. Amma ba'da. Kanggo mulyakaken Bapak Arif Ji Haribudin. Bapak Arif. Sekalian ingkang saking himpunan Laskar komunitas komunitas Laskar Jariah itu kalau pribadi soro rintang-rintang mewakili saking TPA Nur Fatah pindah aturaken aku yang panuwun ya dan tanpa kepindahan datang mas-mas sekalian bapak-bapak sekalian enggak mau tenggutal puniko saget rawi wonten ing TPA Nur Fatah soho kulo sak rintang anggo pilih anggenipun nanggapi rawuh panjang sedaya kalepatanipun saestu lumantar kawula sedaya kadang-kadang pengurus TPA luwun agung ing pangapunten ajeng kawula nanggapi menapa ingkang dados pamatur Bapak Arif pilih rawuh
panjenengan wonten ing TPA menika estu kanthi dasar lillahi taala. Allah yakin ing wekdal punika salajengipun bilih ingkang nami sedekah menika menika badhe nerasaken amal kita panjenengan sedaya. Khususipun sedekah jariah. Amargi menapa manmata ira mata Ibnu Adamin ing kota'a amalhu ilam salasin salah setunggalipun menika sedekah jariah. Nah, menawi kula panjenengan sedaya kok mboten gadah anak soleh sing gelem ndongaake marang awake dhewe, lan niku estu amal kita panjenengan sedaya sak badanipun kita pejah menika estu pedhot amalipun. Ananging tasih wonten kesempatan nggih menika salah setunggalipun sedekah jariyatin. Menika kagem nglajengaken amal kula panjenengan sedaya. Nah, estu lumantar kawula sedaya pengurus ngaturaken agung panuwun dhateng mas-mas sedaya laskar jariah nggih ingkang sampun menjalankan visi dan misi laskar jariah. Pilih estu panjang sedaya wonten halangan dan rintangan menika memang kehidupan menika panci mengaten pun napa malih kok perbuatan ingkang sae tentu wonten halangan dan rintangan kek perbuatan ingkang elek mawon estu nggih wonten halangan dan rintanganipun. Mugi visi dan misi mas-mas panjang sedaya menika wonten berkah lan manfaatipun kula sarencang nggih. Nderek ndedonga mugi-mugi pikantuk piwales saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang langkung kathah langkung sae estu dados amal sedekah jariah panjang sedaya ingkang badhe nerasaken amal panjang sedaya kanthi kairing doa jaya pumuluh ahsanul jaya jazakumullah khairan katsiran. Mugi estu kantuk piwales ingkang langkung kathah. Mugi pindah malih sedaya keluarga TPA Nurul Fatah ngaturaken agung panuwun ingkang tampil pepindhan awit saking pambiyantu panjenengan sedaya. Mugi nyuwun agung pangapunten ing mbok bilih menapa nggih sedaya pengurus menika ngrepoti dhateng kadang-kadang laskar jariah. Berkah berfaedah jariah.